Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Sebulane ora ono tekadku tan bakal ora kingsir. Jebulane ora ono mandek dhisik nak. Iya. Dusun ngelebak. Iya. Ngeblak apa ngelebak? Ngelebak nak. Iya. Kantongan lipar Gunung Kidul. Oh iya. Nek mbiyen mono ya kerep sowan mrene mbiyen. Iya. Ning iki wis keletan pirang-pirang puluh tahun lagi iki sowan iki ditimbali saka Dinas Kebudayaan dan Pariwisata nggone ngrigenake dana keistimewaan Ngayogyakarta. Oh iya toh mak. Iya, iki yang pertama di salurke ya ke lumantar kebudayaan mergo desa Katongan kene dadi desa budaya mula banjur diadani pagelaran bengi iki no. Oh iki saka Dinas Pariwisata lan Kebudayaan dan Pariwisata Gunung Kidul. Iya, sing wis entuk kucuran dana keistimewaan. Wah iya matur nuwun. Uga iki ngresmekke balai dusun lan ngresmekke masjid. Oh iya ta. Iya, sing wis mawawan dilakoni peresmian balai dusun ngelebak kene lan mau bengi wis di adani ya kuwi peresmian masjid Sirojul Munir no. Oh iya ta. Awak dhewe matur nuwun banget dene para panjenengane bapak-bapak saka kebudayaan lan pariwisata nggone wis keparengi bali karo kowe karo aku. Percaya karo kowe karo aku bali meneh srawung lan ketemu karo para pepundhen bini sepuh mitra kawruh mudha werda sing padha lenggah ning dusun Ngelebak Katongan Lipar kene no. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Kene iki ora mung dusun Ngelebak, ora mung kesebut desa kebudayaan ning pancen pelaku-pelaku seni ya. Iya. Ya akeh sedulur-sedulur kadang-kadang pelaku seni ya dalango ya sindena ya penari ya kabeh akeh sing saka dusun Ngelebak kene. Iya, contone. Contone sing dadi MC kae mau. Iya. Kae pepundenku Pak Sumardi. Iya. Kae biyen dalang. Iya. Ya dukuh. Heeh. Saiki wis leren no. Le dadi dalang jari ya ming dinggo sampean wae. Ketoke ya wis cocok wong
tak sawangi kete wis krikiti tikus barang kok nama. Boyo, Pa. Oh, nggon kene iki. Kae iki bapakne biyen kancaku ya biyen kanca kancaku sing melu ngrawit aku, bapakne Mas Budi. Ya. Oke banget sedulur-sedulur saka kene, Nok. Oh iya syukur, Mak. Heeh, karo dulurku wedok kancaku sak kelas si sindene Tarni kuwi. Oh, kuwi biyen kancamu sak kelas. Eneng SMK iki nek biyen lemu saiki wis cacingen. Ah iya. Cacingen awake entek kuru jan. Limune malah sehat ya wis ora apa-apa. Eh, ketemu karo dulur-dulur kuno, ketemu karo dulur-dulur rawas senenge ora jamak lumantar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Gunung Kidul matur sembah nuwun jarine eneng 14 titik sing sesuk bakal diadani kucuran dana saka keistimewaan iki, Nok. Iya, syukur ya, Mak. Iya, alhamdulillah awak dhewe entuk siji. Iya, ora dadi ngopo. Iya. Karo iki peresmian lha iki apik iki, Nok. Iki bali dusun sing kaya ngene iki nek neng nggone awak dhewe kono wis ora ana paling-paling pol anane ya bali desa. Nek bali dusun wis ora entuk nggon ning nek ning desa-desa utawa ning kaya ning desa Katongan kene iki lan sakiwa tengene lelatah Gunung Kidul isih ana bali dusun ya wujude kaya ngene iki, Nok. Wah. Ya iki ya apik ya, Mak. Iya. Iki ya ndompleng peresmiane. Oh, ndompleng Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Iya. Nek jane ya ora sah jane kok ora sah. Nek sah iki ya wayangan dhewe. Ha iya. Kebudayaan ben wayangan mengeti utawa memperhatikan desa budaya Katongan iki memperkenalkan melestarikan kebudayaan utamane wayang kulit. Nah, merti apa dene iki peresmian gedunge balai dusun iki wayangan dhewe ora apa-apa. Oh iya. Terus masjide uyon-uyon. Nah, ngawur ae ora. Masjid iki ya pengajian lan sak piturute. Wae aja ngono, Nak. Aja ngilang-ilangke budayane Jawa. Iya. Apa dumeh masjid kuwi ora entuk dienggo nabuh gamelan? Ora entuk nek neng jero ne nek neng pelatarane neng kiwa tengene entuk. Oh, ngono to. Iya. Kuwi tenane ngono kuwi kok, Nak. Wong biyen jaman buku sing tak waca kuwi ya gamelan iki aja dianggep terus gamelan kuwi ana sing ngarani gamelan kuwi bab-bab sing ora prayoga, bab sing ora becik tumraping agama ora salah besar. Kok salah besar? Ngene. Buku sing tak waca kuwi mbiyen jaman wong Jawa isih menganut agama Hindu Buddha, kuwi kental banget ora iso diowahi. Nganti Jeng Sunan mbiyen bingung Jeng Sunan Kalijaga piye carane ben wong Jawa kuwi mlebu Islam. Kuwi nganti bingung mula nadyan wis dadi masjid Demak kaya ngono gedene kae ora ana makmume. Ora eneng makmume, ora eneng makmume. Mula Jeng Sunan Kalijaga gawe wayang sak ana-anane sak iso-isane telu apa papat terus tuku kenong loro kempul loro. Kelire digelar neng serambi masjid. Kenong loro kempule ditutuki bareng tung-tung-tung-tung. Ah, wong-wong do teko. Ditakoni karo Jeng Sunan, arep ngopo kok teko mrene ajeng mresek nonton wayang. Nek arep nonton wayang syaraté ana, karcise ana. Karcise apa? Karcise kudu wani ngucap kalimat syahadat sah mlebu Islam. Oh, biyen critane ngono to. Oh, dadi iki aja disepeleke. Gamelan kaya ngene iki melu menebarkan agama, Nak. Oh, iya ya. Iya. Dadi aja pisah-pisah awake dhewe terus kegut karo wong. Nuwun sewu nek ana sak pirangan sing ngendikake nuwun sewu lho aku ora piye-piye. Ana sak pirangan sing dikapercayani gamelan kuwi sirik, gamelan kuwi musrik. Iya. Tak takon apa nadane, apa iramane? Apane, Nak? Iya, sing diarani kuwi. Apa lagune? Iya. Tak takon. Iki tenan iki. Nek sing diarani nadane utawa unine sing jeneng terbang kae ya muni nek ditabuh bung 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 ngono prak prak bung prak prak bung kae ya muni kuwi nek sing diarani sirik unine. Nek sing diarani lagune lagu gamelane nggon apa swara sinden swara gerong ayo cengkok lagu iki wong adan kae ya nganggo cengkok lagu mulane dirungokke ya kepenak ya nglaras. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono kae. Loh, aku ya iso, Nak. Iya ta, iya. Coba nek ora nganggo lagu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngono piye ya. Ora penak mesti.
nek sing diarani sirik musrik kuwi iramane saiki ngene. Wong mlaku kae nek iso aja ngirama. Iya. Nek wong mlaku ngirama ya jelas wong iki menungsane musrik. Wong mlaku kae aja ngirama. Jedet ngono kuwi. Iya ya, Mak. Iya, mula aja gampang ngarani. Iya. Lho kuwi ora kok piye-piye ning jeneng aku benerke kono. Aku ming atur apa anane kono. Iya, bener ya ngono ya, Mak. Iya. Iki matur nuwun karo Bapak Kepala Desa Desa Katongan. Iya. Karo Bapak karo Ibu Dukuh ketoke mau aku wis dikenalke. Iya. Ning biyen ki dukuhe ya Pak, bapakne Budi kuwi ning wis jare muni kesel. Ketek noran di bayaran kuwi nak dukuhe. Nih, aku ki wis 20 tahun nih Mas, kesel aku. Terus ganti penasihat Bapak Slamet SPDMM, Ketua Muhammad Thohir, Ketua 2 Soekarno AMAPD, Sekretaris Wasiat, Sekretaris 1 Bapak Wasiat, Sekretaris 2, lho iki Bapak kok malah melu sekretaris iki. Sopo? Suparman iki. Belur ra tau mulih iki bono ning katongan kene to bapakku iki. Ngawur. Bapakmu iki wis ra ono wis mapan ning swarga kono kok. Lah iki kok Suparman iki wah wis bapak iki wis ketegelen iki. Ora tilik simak bareng iki. Bendara siji Bu Sumarmi, loro Mbak Natalia Wahyu Widya Murwendita. Oh iki Mbak Lia iki. Iya. Seksi-seksi ketua RW 3, ketua RT sak pedukuhan Ngeblak, seksi pembangunan Mujiono Suyatno Prapto Tumio Bapak Kasino, tim ahli Suparjo SIP Suradi DS Sumardi mantan dukuh. Uga matur nuwun karo panjenengane Bapak Kepala Kebudayaan dan Pariwisata. Iya. Sing mbok menombeng iki ora iso rawuh diwakili dening kadangku tuwa Roko Mas Restu. Iya. Panjenengane iki ya dalang. Oh, Mas Restu kuwi. Iya. Kok ya ora diwayangi dhewe ngono. Iya ya, Mak. Iya lumayan entuk dana keistimewaan. Iya, ya wis ora apa-apa. Heeh. Wah, iki le ngundang ya tanpa ketemu karo penanggape nok. Bengi iki ya ming liwat SMS, liwat telepon wis lampung. Iya. Lah duite wis ditransfer utuh ning rekeningku. Wis tok cek engko nek kurang rak wis pas kok. Iya. Nek nuruti kurang ya jane kurang jane. Iya, iso ora apa-apa, Mak. Iya. Ayo seneng-seneng lan iki uga disiarake di mau radio ning mau nanti. Radio apa? Radio RAG. Iya. Kok goleki radio kok nemu duit 50 malah aku. Sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun gending Caping Gunung dipun jenglengaken gending menika katur sedaya warga pedukuhan Ngeblak lan pedukuhan Kepuh Sari matur sembah nuwun saking pandemen Mbak Limbuk Sumardi. Oh iki bapakne Budi. Iya, gaya iki. Njaluk Caping Gunung kuwi dadak nganggo duit 50. Iki mesti sesuk dijaluk 100 mesti. Kene sing 50 bali 100 mesti ngono. Iya, ning ya kowe ya ngelingono mbiyen kowe jaman ajar mayang pisanan ya ning daleme Pak Sumardi kuwi ning omahe Budi kuwi jaman supite Budi nek ora kleru. Oh iya, jaman semono aku isih SMA kono. Wah. Jaman semono iki aku ora dupai wis senengku ora jamak-jamak. Iya. Tur jaman semono dalan iki durung apik kaya ngene. Aku sowan ning daleme Pak Dukuh to Pak Mardi mbiyen kuwi isih nyabrang kali barang no. Oh iya to, liwat kali nyabrang kali wah nyenengake saiki wis apik wis diaspal, wis alus mah undak-undakane jan luar biasa no. Iya. Ngono ya, Mak. Iki sak rombongan diangkut gamelan wayangku ya diboyong mrene. Iya. Sak sound sisteme ya diboyong mrene. Iya. Lah witekno piye nganti aku diarani dalang sura kok no. Oh. Anggere sura malah. Alhamdulillah ora leren ya syukur. Iya ya, Mak. Heeh. Ning nek sasi-sasi liyane ya ting tletik ta karo-karuan kae. Ya wis disyukuri ora apa-apa, Mak. Lah iya. Presiden komplit pokoknya ora tak gawa ora tak pilah-pilahke tak gawa kabeh nok. Jiro lu patmo 6 tu 8. 8. Nah, mawar tak gawake 12 ning ra cukup ngene jelas iki. Cukup wae padune kowe. Ora tok gawa kabeh kok. Ayo,
sing mepet aku iki tak tepungke ya, Nak. Iya. Tarni kok ora tok kon munggah. Engko tenang wae engko tak koni. Iya. Wangger ora gelem lak oyak tekan omahe lak bekekeng. Lah piye to? Lah wong ya uripe karo aku mbiyen jaman SMK iki paribasane sego sepincuk iki tak nggo cah loro lho anggar aku ora sangu dhuwit iki mesti aku jajake tar. Ayo. Nenek dhewe ora sangu ya. Jajake sing gah aku ya ngono. Aku mbiyen cedhek kok ana. Iya. Sepri sak prene iki. Malah ngaku ora. Ayo. Iki sing mepet aku mikir dicekel nang. Asmane, Mbak? Kula Endang. Endang. Endang sapa? Endang Cenil. Endang Cenil saka? Saking Ponjong. Ponjong. Desane? Gombang. Gombang. Berarti mau menyang dhewe kowe? Nggih. Terus sapa? Adik kula. Oh ya syukur. Ora ngawur nek akon wong ngeter ki ora wong ora ngawur saiki calon lanang ki nyemelangi kabeh. Contone sinten? Ora usah tak contone kowe ngarep kenani aku kowe. Mbak Cenil, sok Endang Cenil. Sekolah nang ndi, Nak? Wonten ISI. Nah, cah Institut Seni Indonesia jurusan Karawitan. Semester gangsal. Semester 5. Wah, jan pinter. Iya. Apa bapakmu penabu? Mboten niku. Mbokmu sinten? Mboten. Lah kok kowe jurusan Karawitan apa? Motivasimu apa? Saiki kowe mahasiswi kudu iso omong sing intelek. Motivasimu apa masuk Karawitan? Lah kira njenengan iku kok sing beto. Tak kepruk cempolo sirahmu lho. Aku ku takon tenan kok kirangane. Aku ora rumangsa nggawa kowe kok. Anggo ngapa nggawa kowe? Tak gawa ngalor ngidul ra ngendhok-ngendhok kok digawa. Lah nggih wong kur di ngremi. Hah? Mboten. Ora wani. Terus mboten. Muni opo pisan kok ngremi. Jejere. Asmane sapa, Mbak? Nggih, nami kula Oriza. Wah, sinden kok jenenge modern-modern. Sindenge paling ora sik undangi Bu Chandra Lukita lho kae. Bu Tantinah, Bu Ngatirah, Supatmi. Sinden kok jenenge Oriza. Besok ganti. Sinten? Sumirah. Apik lho. Jeneng Sumirah ki apik. Pas karo Fismu ki lucu e. Beda dhewe terus rupa-rupa sinden tak ketara kae. Dan lucu pripun e? Ya ora, kowe iki mukane muka lucu ngono lho. Kaya piye ngono? Iya. Oriza saking Piyungan. Piyungan. Sekolah wonten? ISI Yogyakarta. Semester? Semester 3. Semester 3. Kowe mau semester pirang, Nek? 5. Lah kok kowe cilik kok tuwa to kowe iki? Kae sing gedhe wis semester 3 kok kowe cilik kok semester 5 ora kesusu semangat. Jejere? Piyungan. Asmane? Nami kula Tiwi. Tiwi? Nggih. Omahe? Ring Surat Temanggung. Hah? Ring Surat Temanggung. Ring Surat Temanggung. Nggih iki Gunung Kidul Piyungan Ring Surat Temanggung. Semester piro? Semester setunggal. Semester siji. Jurusan? Seni Karawitan. Bapaknya penabuh apa? Bapak kula. Hah? Sate mbako, Pak. Ngapusi. Lah gak ngapusi. Fismu ki fis turun seniman, kowe rupa turun seniman. Bapakmu penabuh apa dalang? Dalang. Weh, mbokmu? Sinden apa? Dodol sembako. Oh ya, ora apa-apa dodol sembako. Dalang Temanggung. Asmane bapakmu sapa? Ki sapa? Jendol. Sapa? Jendol, Pak. Dalang kok jenenge Jendol ki piye? Lah nggih mbah kula maringi jeneng bapak kula nggih Jendol kok. Sing Jendol apane? Kirangan ya, Pak. Wah, ya. Kula dereng tanglet. Ya sesuk takokke Pak, kowe kok jenenge Jendol ki sik Jendol apane to, Pak? Ora ndur dipampleng kowe. Mbak Jepah, Pak Jendol. Sijine? Asmane? Nami kula Agnesia Ananda. Saka ngendi? Saking Baret Bantul. Baret Bantul. Semester piro? Semester 3. Sekolah nanti?
Isi. Cepet banget ya cahaya ini. Cecere. Anak iso apa kowe? Anak wong. Ya bener kok ya. Asmane sapa, Mbak? Iki rada galak iki rata alusi ndak nyantel apa iki mau teko-teko wis muring-muring iki mau. Iya. Nun kemarin badhe derek wanuh. Kang asma sinten nggih, Mbak? Tatin. Oh inggih, Mbak Tatin. Wis tak alusi meso atos e ya. Kuwi dalem wonten pundi? Sentolo. Sentolo inje, kulon progo inje, kilan lepen inje. Tasih sekolah mau sampun lulus? Pun di anak. Oh inje, syukur syukur. Utane nggih tiyang? Nggih napa macan. Kerso napa ngedalaken macan? Supados doak doak. Napa nih? Ah, apa nih lah? Mungkin nak dijak menjurus kok jurus regepin aja mak jamak. Apa nih lah? Tatin, putrane pinter. Nembe setunggal. Oh, dadi sinden kisah ngapik Tatin ora. Iya, jajar. Dadi sinden ini nih upo mone. Sinden kwi nek sing jeneng ditimbali dalang kwi paling ora ngetok ke ulate sing ngapik suarane sing bening. Nun sewu asmo sinten bu? Nanya. Injil, naik badhe nyun prisa. Nami kula Tatin. Di dalam wonten injil, diri kula wonten kilen progeng. Nu penak to kok jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Kowe iki sinden po kenek kowe iki rumah sakit. Tak baleni ah. Coba iso alus ora coba. Mboten iso. Ah, iso kudu jajar ora. Injil derek tepang pun saya badhe nyuwun prisa panjenengan keng asma sinten ya, Mbak? Injil derek tepang Pak Dalang. Asmanipun? Nami kula mboten asmanipun. Oh, injil. Asma menika penyakit to, Injil? Nggih. Jenengan asma mboten? Mboten, sampun mari. Oh, nggih, alhamdulillah. Nggih, naminipun kok malah alhamdulillah. Injil nami kula Tatin. Komplitipun Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pi dalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Oh, mah nyengenges to. Lah jenengan mboten jelas. Tasih sekolah? Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek dhe anak iki ya mesti dhe bojo ta ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone dhe bojo kok takone dhe anak arep anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe jejere. Wah aja nesu mak ora aku nek rutatin jan ngono kuwi kok. Iya, sedan wis. Kowe ngarep mangkat mayange marai mumet yo Tatin. Lah piye to? Ayo gek cepet wis dinteni. Ngene mbales iki ora nggih apa piye? Kula dijano. Ngono lho. Lah kowe iki rombong aku ya, acak kene ora dijak. Ayo santai. Bos. Nggih bener mboten e? Lah yo nek rombongan nek dijak Pak yo menyang. Aku tiwas melu ora dijak. Nek dadi rombongan kuwi nganggo seragam bareng nek masuk rombongan to. Nggih, sing teng Sumatera dijak mboten. Ah dijak. Lah kok mau meneh. Lah nek ora dijakke sing arep ngentekke dhekku sapa? Alah gayane. Kuwi mangane wae ra ukuran kok. Cah siji kok entek 20.000 kuwi mangan apa? Barang sapa niku dadi? Barang tak tiliki notane iki sapa iki 20.000 iki aku. Bul Tatin. Wis ngombe soda gembira isih es jeruk. Ngono nek dianu kancane mumpung dalange ra ngerti ra apa. Edan tenan. Mulane aku mumpung lunga ya di warek-wareke. Ayo mulane aku ra sugih-sugih aku rumangsaku aku ki mayang bendina kok ora gawe pendopo kok ora jigos. Jebul di sesep-sesep lintah-lintah kuwi.
Jejere. Asmare sapa, Mbak? Nggih, rungokno iki. Asmare sinten, Mbak? Dalem Neti, Pak. Nah, kuwi kupingmu di jereng kuwi. Penak to dirasake dalem Neti, Pak. Lho. Patin. Dalem iku pundi, Mbak, Neti? Mboten diberto, ya. Oh. Iki alus ning jaruk dikeprok sirahe. Lah piye to? Dalemipun pun mboten dibeto. Dalem anu asal mula bukanipun. Enging dipun kagem turu saben dinten pundi? Minggir Sleman. Oh, saking Minggir Sleman. Nggih. Jejeripun. Inji. Urung. Bareng sing ramah keraman. Urung ditakoni wis inji. Monggo menawi badhe kersakaken inji. Wis ngerti aku wis prastini ngono kowe ngundang menawa. Oh bener wis. Jejere Bujiyati. Iya. Iya nek sing nyuwun kok. Iya. Mbayu Cange kula nyuwun langgam caping gunung kula kintunaken Kang Mas kula kuat saputra ing Ngawen. Nggih, mangke badhe kula aturaken. Heeh. Sugeng dalu Mbak Cange nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken gending menika katur sedaya warga pedukuhan Nglebak lan pedukuhan Kepuh Sari. Matur sembah nuwun saking pandemen Mbak Limbo. Nggih. Yo, diaturake nok alon-alon. Heeh. Neno-neno. Yo, saka sapa durutke enggak ora tekan gone. Heeh. Seko Endang. Ya Endang. Saben bengi nyawang konang. Ya. Jenggelengke. Ya. Saben bengi. Nah, alon-alon ngono kuwi napase ditoto. Jine aja ji lho, ngati-ati jine biasa wae. Aja ji. Ya. Risa. Napase ditoto lho, Sa. Kembang wae waton. Ya. Wasah kesusu. Alon-alon. Ditoto cengkoke. Kowe iki menengo wae, kono wis arep muni omong wae ora. Terus, ya. Bocahi nak kembang weton iki dadi iya ning kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Iya, ciri khas Tiwi iki ana saka Temanggung, ciri khas Agnes ana, ciri khas Tatin ana, Neti ana. Lah kowe kudu duwe ciri khas dhewe. Iya, kuwi wis metu dhewe ciri khasmu. Gunyu. Terus nah. Ning ngenengke kok dirungokke semana karo iso. Pacita. Sarwi. Sarwi. Jenang.
Iya. Iya, coba saiki Dewi, ya. Ya. Panas u ya, kudu persis aku. Panas udan. Tak tambahi 4000 kuwi. Iya. Ya. Panas. Wah, ya seru tenan nek iki. Iki mesti kulino latihan ning pereng Gunung Sumbing ngono. Mesti imbako kae. Ya. Ayo sekoidang, parian, kagem dusun ngelebak, ngelebak, ngelebak apa ngeblak? Ngelebak. Ya. Ya udah. Siap-siap kita mau semikir betul nih. Gih ngelipar mawon gih. Ngelipar ya kena kecamatan yang di Katongan, Katongan, ojo terlalu lebar. Ya. Maksudnya kan desa budaya ngelipar. Aku ora maksud. Lagi sakarep kula. Oh, lho lah kok sakarep kowe iki melu sapa e? Nggih. Katongan. Kae diundhunekke sik ngeson kae kowe. Iya. Katongan, kagem Katongan. Gampang Katongan ngelebak karo Katongan, wis terserah do mikir dhewe. Ya. Rakatokan ngono. Kelipar mawon. Ya wis sakarepmu, wah jangan nyaman. Numpak dokar. Nah, gampang nek lipan. Jarane 5. Oh, buantar banget. Terus mugi desa budaya nglipar. Katong. Tansah nglembono. Tansah apa? Nglembono. Nglembono ya, Pak. Tak takoni saiki kowe nek olah basa Jawa tak takoni. Ngelembono iya apa? Nggih kuncara. Kowe mahasiswi lho kowe ngelembono iya apa? Lah dadi jurusan bahasa Jawa. Tandane ngelembono iki jane tembung lain ngalamun kuwi ngelembono. Oh ngaten. Nah, ngrembaka kuwi apik. Nggih ngrembaka niku. Lah kok nggih ngrembaka niku? Lah kula mboten saged Jawa. Wek, lah kowe lahiran ngendi? Nggih Jawa. Lah kok ora iso Jawa? Ilang jawane. Aja, kowe iki sik sebagai wong Jawa kudu iso jawani. Oh, ngaten. Heeh. Lah menawi kula wong Sunda? Ya pokoke manut tata cara kono kudu iso nyundani. Nggih, sakniki menawi jenengan tiyang. Hah? Piye kowe? Menawi jenengan tiyang Ambon? Manut tata cara kono kudu iso ngamboni. Ngamboni sinten? Ayo ngamboni kowe kuwi. Nah, saat ini kira jenengan tiang Ngawi. Wong ngendi? Ngawi. Nek Ngawi kuwi kudu ngerti tata cara kono. Ah, demit ki ora. Arep blusukke aku kowe ya. Ayo, Oriza wis. Aku ora kenal wong Ngawi. Ayo Oriza. Lagi mangan. Lagi mangan. Terus ngombe soda. Waduh. Terus desa Katongan. Heeh. Desa budaya. Nah, kuwi apik. Ayo, sapa? Dewi. Kowe lagi ngopo? Sate jaran. Sate jaran. Bumbune gemuk. Edan cah iki sajake. Mbok piye sesuk awan tak tukokke apa piye? Mboten. Sak piring wis ning bumbune gemuk entekno. Emoh. Parikan kok ora ketemu ngakal. Terus apa artine? Warga Katongan. Heeh. Hmm? Mugi sansaya sayo. Apik, iya. Ayo Agnes. Ora kleru neh lho kok. Kleru. Yo. Mangan ketan. Heeh. Hmm. Kraket neng untu. Wah, nyindir sing gender kowe. Sing gender iki aja kok ketan ager-ager kowe kraket kok.
Oh tak takon nih, ngenangin nih kita takon nih. Selidat nopo ter agar-agar. Wah, agar-agar kok ngeliliti yang. Terus artinya? Desa Katongan mugi tambah maju. Amin. Kok sih ngelebak kok rungono? Ayo tin ngelebak tin. Dusun ya ini. Ya. Aku galak. Nah. Ayo wis ketok nek rupamu iki jan meng galak. Terus ning ora popo. Aku galak kok ning ora popo. Ayo ora popo ta galak. Iya ya. Terus warung ngelebak. Ngelebak. Warga ngelebak. Heeh. Bagyo mulya. Wah, ape lho iki. Aku galak. Neng ora popo, warga ngelebak ora popo. Serano artine blas udan. Ayo Neti, ayo Net. Mikir suwi Neti nganti ngalamun. Kowe ngalamun ke sapa Net? Mboten kok, Pak. Iya, Pak. Biasane terus gawe status kowe nek ngalamun. Wis beda. Ngapane, Pak? Ampo. Ayo wis beda wis tuwa e. Yo, artine apa? Delok bekakak. Oh, bekakak iki nek gamping anane. Saparan iki. Terus wedi putane. Dusun mebak tentrem wargane. Amin. Ayo Pras. Yo. Aku kegeblak. Kok dongake awakmu dhewe to kowe? Apa-apa. Ya wis apa-apa. Ane kegeblak kok ya ora lara wae men cendhik semono kok. Memak kluthik ngono. Terus nabrak meja. Terus artinya apa? Mugi. Ora lali to, nglebak. Mugi ya ora usah galak-galak. Oh iya. Aku ora kowe galak kok aku. Mugi dusun nglebak. Heeh. Tentrem Raharjo. Wah, jan apik. Nanone no, ayo Nes. Nanone no. Awas kok. Ki mau le do parikan medun sithik lho nadane. Panas sudan aleng-aleng capi gunung. Ayo paguyuban Mekar Jaya. Kok Mekar Jaya? Wah, klambine kaya taman bunga engko. Yo, bareng siji loro telu ya. Nadia. Oh, Nadiane sik tatin wae. Sing sinden galak iki. Lho to. Aku sengit anggere akon kok metu-metu cucu nek sinden nek dikon mbok mesem apa piye? Anggur dikon kok kowe wong jelek tenan rupane anggur dikon mbak wis ben lah ya ora wis ben kowe tak pernah kok wis ben ora niki senang iso ngenten iki wis wis patokane ngenten iki lha ya kan nek sinden iki wajahe digawe sumeh ngono lho jenengan caget napa gawe ha ngene jeneng rumah nek gedros sisan kowe ayo Nadian wadon sarta lanang. Ya, wah gini suaranya. Hino mani mani. Ayo, nenek iso tak tambah yuk pai. Inno mani mani. Dikeder ke kena ya. Kula ora iso keder.
Mula bojomu golek dinamo terus anggere dolan. Nggih napa? Mbok rajeng golek apa, Lus? Pados dinamo. Kok golek nemu gede-gede? Aku bojo kula mboten iso keder. Njur disaluri listrik, disetel dadi iki. Sesuk tak setrume. Sapa bojomu, Pak? Nggih. Men keder jare. Sake. Ya. Inumane banyu bening. Ya, di anoke di apa di kowe kuwi dilanggamke terus ngundang dute neti. Ya. Nino. Ya. Diaturake, kian yang panyuwun menena opo nyuwun jula-juli saking lurah Pilangrejo Sunaryo. Oh iya, jula-juli ini patete songo no. Iya, ya ini dibagawe ora popo ini paling penak nek goro-goro. Oh ngono. Yo saiki gentenan. Iya, tak ngatur kira lagun kagem para lenggah. Iya. Yo ndang, kowe ndang. Kowe bawa apa sing kira-kira kowe apal? Iya. Pilok pos lindro. Aja do diganggu to. Pilok barang mawon. Wah, pilok barang ya. Apa? Nembang apa? Dati-hati. Dati-hati. Kekarane wong akrami. Ya. Kekarane tutup pondok tutup
asale saka campursari penyanyi iki ajar nyinden mula ya alon-alon le ngrasake no. Iya. Ning bener kowe tak anggap bener, tak anggap tepat pilihanmu nek kowe saka campursari pindah ning nyinden. Iya, sing jeneng penyanyi iki winates umure. Oh iya ya, iya. Penyanyi yang wis tekan umur 40, 45 munggah panggung di kertu kuning penonton kowe. Iya. Ning nek sinden suaramu apik, kowe umur 50, umur 60 suaramu ijek apik, ijek dijak karo dalang isik kon nyinden. Ngono ya, Mak. Iya, ning nek penyanyi iki dibatesi umure. Urung kowe wis urung apik wis kesusul meneh penyanyi anyar-anyar kuwi, wah, angel bersaingi. Ning sinden nek wis duwe swara apik, wah. Iya. Sak gegarane wong akrami mulih dadi gendreng. Heeh. Tutu bandha tutu rupa mulih dadi tegel. Tenan. Napa nggih? Heeh. Ha ning jenengan niku dalang kondang kok lek bayar kula icrat-icrit. Kowe tak kandhani ya, sing jeneng saiki iki wis jaman modern lho. Sing jeneng wong bayar iki ora terus cash di wujud duit iki ora. Kebanyakan iki konsumenku iki nek bayar iki liwat transfer. Transfer duit neng bank. Nek lumayan malam setu ngene iki sesuk-esuk banke tutup, mula ora mukal nek tak utang. Lah ning kula cek-cek kok mboten mondak-mondak. Apane? Rekening. Kok ngecek rekeningku kok tenanangan ngecek rekeningku? Bojoku ora tau ngecek rekeningku kok. Heeh. Aku lek iso ngapusi ya nek liwat rekening ngono kuwi. Nek cash ki wis ora iso piye-piye aku jaluk. Iya. Terus. Among ati. Pawi. Pawi. Gentenan karo Risa. Luput pisan. Luput pisan. Kenapa? Ora apa-apa, tenang wae. Kowe kudu duwe mental kowe iki. Yo, kena, yo. Kena. Aja ngece, kowe sesuk nek dadi sinden apik, wo malah digoleki dalang kowe. Penonton iki mesti do benjang ngasto wonten mriki nggih, Pak. Nggih, nyuwun sindenipun Bu Oriza ning swantenipun wah sajak pripun. Kenapa? Tenan kowe. Nek sinden-sinden swarane apik iki wis akeh tunggale. Kowe tak kandhani Bu Candra Lukita kae. Ayo. Kowe ngerti ta? Bu Candra kira nek nyenden malah ora kaya sinden. Ya menyo mas melotroke gedhe Marsutiyo Indonesia ngisore lanang ning sak kondange ra umum ning Jakarta ning ra Bu Candra. Iya. Kowe sapa ngerti iso dadi kaya Bu Candra? Oh. Candra mawa. Kuwi kucing jaratan ya. Terus yen gampang luwe gampang oh pokoke anggere kowe mangkat ki sing gender ki wah mempeng ra jamak-jamak monat gua delokan kok rak nganggo tabuhe dengan anak ning barang iki tabu. Men ketok terampil kok. Ayo, terus. Ojo tekel tabuh. Eh, Sa. Yen nang
Rek. Ya, angel ka. Iso 50. Nah. Bareng iso yen angel. Yen angel. Angel ka. Waduh, aku melu ngampet deh. Ya nangel, angel ka. Yo, pada ini tak tambahi seket sah. Mbuh, aku nak rokok mbuh kok aku. Oh, Tatin melirik meripate pisan. Ayo. Yen angel. Eh, tak longi seket ya kedainya. Kayak Kelarisa. Nah. Engko cenil ya tak kei. Tegesan. Ya. Langkung. Wah, gendere jaman. Gendere suwuk gropak. Isin dhek ngopo? Ya. Tan kena, ya ndak kisa. Tan kena tinumbas arto. Ayo coba kowe, Nil. Yen dhewe kok ireng manis toning. Wah, oh, ya sak karepmu sak mengomu. Golek sing kaya ngopo nenek. Weh langgame mengko jaipone Oriza meneh. Oh. Asindene sing kono-kono kon girang wae kok. Iya. Golek sing kaya barang katut obahe ngopo e senene dadang ngene nganggo ngono-ngono barang kok nek kejlungup kulino campur sari ya nggih ya ora apa-apa ya sesuk diantengke meneh nek ora iso anteng sesuk nek nyinden sesuk bengi awake dirut rodo debok kuwi kok sia-sia yo rindu bengi dadi ati wong apa saja
ribote aku. Hati selama hidupku lagi ini penajian. Oh ya. Suarane pas karo gamelan ora kebanteren pas. Janti ati. Nang ati iki sendu. Apa? Sendu iki apa? Aku iki sok-sok kepengin basa Indonesia ning sok kleru e. Iya jane sa. Kadoan do ora nyono nek kowe iki isih kelanu lho, mahasiswa lho sa. Dos kok kadoan ngono mau disiarke radio mesti do ngarani, "Wah, iki sindan mesti wis tuwek iki." Suarane iki kaya wis temuwa banget lho, Nok. Iya, iya, Mak. Mah jan apik-apik, pancen punya ciri khas warna tersendiri. Iya. Seneng aku, Mak. Sing kaya ngene iki nek arep wayang kuwi punah ki piye to, Nok? Wong yo digarap yo apik. Nek tabuhane rampak yo kepenak, sindene suarane apik yo mirasa ning ati. Lah iya. Lah iya to. Iya. Mula ora jenengmu kabudayan sing endah lan edi lan peni kaya ngene iki nganti para priyagung saka mancanegara kepilut karo wayang wekasan wayang didadekke budaya dunia utawa seni dunia. Iya. Ora ketang sing dadi tuan rumah ki bangsane awake dhewe. Ning awake dhewe kuwi ngakoni nek wayang kuwi pancen wis tekan ngendi-ngendi, tekan donya ngendi-ngendi, Mak. Iya ya, Mak. Iya. Nek piyai kono-kono padha ngajeni karo wayang kok kowe karo aku sing duweni neng kene ora ngajeni, ora seneng, ora tresna kuwi malah kewalik, tegese malah ora becik. Iya. Wis bayangno. Nek mengko wayang ditanggap ana ing negara manca terus diklaim dadi milik negara manca, kowe karo aku sing ora tau nanggap, sing ora tau seneng, sing ora tau tresna, lagi kloap-klaop. Lagi ora trima. Mongko nek doko nanggap ya moh. Iya. Nek kondo nonton ya wegah apa meneh melestarikan. Iya, ngono ya, Mak. Dadi
kaya reyok barang kae nek arep nelusur ya kudu ngglandang carang saka pucuk. Tegese piye? Wong Malaysia nanggap reyok mbayar akeh nganti sing don main reyok iso tuku apa-apa. Terus mengentokke swara nek reyok kuwi dadi milik Malaysia kene awake dhewe do geger. Mongko wong kene nek doko nanggap reyok emoh, aja kok kene asale kono ya do emoh. Iya ya, Mak. Iya. Iki ora nyalahke para kawula, ora nyalahke para sapa-sapa, ning nyalahke para penggede-penggedene. Aku getun no. Kok getun piye? Aku dek wingi kae ditanggap neng Pemda, mongko sing nanggapi ketua MPR. Iya, Bapak Sutardjo. MPR Jakarta kono ki wayangan pirang-pirang titik ana ing sak Indonesia. Lah kowe entuk kebagian neng Pemda kono. Iya ya, Mak. Iya. Wah, neng jero kantor daleme dinas bupati Bubadingah ki ngendika, saya itu orang Jawa. Saya itu dulu kalau nonton wayang di pinggir kota. Sampai pagi, saya itu asli Pujokusuman. Aku batinku, wah seneng lah kumayang ditonton Bapak Kepala MPR Indonesia. Ya seorang-orang ini ngerti karo jogetku piye. Mbok menawa ditimbali merono. Lah ora, aku ndodok kotak ki wis lunga. Iya. Dekno, kita harus melestarikan, kita harus budaya itu kesenian kita, kekayaan kita harus kita lestarikan. Aku ngono ngadeg lunga wis ya ngono kuwi penggedene awake dhewe iki kaya ngono kuwi contone. Iya. Engko alasane werna-werna. Aduh ini pinggang saya sakit. Saya enggak bisa duduk lama-lama. Ah, pokoknya werna-werna. Iya ya, Mak. Nek pancen wani muni mekarake, pancen wani muni melestarikan, pancen iso muni ayo padha tresna karo wayang ya ditimbali, ya dilestarikan, ya ditanggap. Iya, kaya kok duit keistimewaan iki pancen bener lan tersalur pada tempatnya. Iya. Yojo kuwi pusat-pusate budaya, kedung-kedunge kesenian. Mula ora jeneng mokal nek duit keistimewaan iki pancet kanggo mekarake kabudayan sing dituju desa-desa sing duwe budaya lan kabeh para kawulane gilut nyang kabudayan kaya katongan kene iki. Iya ya, Mak. Pas ya, Mak. Pas mulane pas. Mula percaya tekan jaman apa wae sok tekan model sing kepiye wae sing jeneng wayang kuwi ora bakal ilang saka lumahing bumi kreping langit. Percaya karo aku. Sesuk saiki aku duwe kreasi kaya ngene, esuk anakku ya duwe kreasi meneh nek anakku iso mayang, duwe kreasi sing luwih apik meneh. Penggemar ya duwe dhewe, aku ya duwe penggemar dhewe. Sesuk kaya ngono ki ron temurun. Iya. Arep sok DVD saya akeh, TV saya gede, TV saya canggih. Saiki TV iki ana sing pindah channel mingkari di ngene iki channel pindah. Kuwi wayang tetep ora kalah. Iya to, Mak. Iya. Arep posok tahun 2200 lawe. Iya. Sak ngisore sithik. Iya. Wong arep neng bulan ki mung kari numpak motor wae, wayang tetep eksis iso ditanggap neng bulan. Tahun 2200 lawe sak ngisore sithik. Iya. Arep tahun 2000 lawe. Iya. Ya sekitar tahun kuwi sak ngisore sithik, wong numpak mobil mung kari omong mulih, rasah nyetiri wis mulih dhewe, wayang tetep eksis. Iya. Arep masuk tahun 2015 wong lairke metu wudel. Apa? Sak isore sithik. Wong edan. Kaya ngono kok diomongke. Iya. Ayo, saiki tak contonane si Oriza karo si sapa? Endang kuwi. Iya. Ki swara anakku wedok si Agnes iki. Iya. Di bom kereng, anu reng ngantian ter kok aja wis goro-goro di bom kereng. Nah ya no aja arane powere. Iya. Iki latihane nek sore ngemut kenalpot iki no. Oh. Start di selak di gas sing banter kae war terus dimut kenalpot kuwi suarane tambah seru. Tak kira Pak Waluh e. Ngawur kae iki panitia. Tak kira nek bintang tamu. Heeh. Ya, Nes.
neno nyangking pokor kencanane telu apike kaya ngono kuwi nek tuwa iya matono Joko kean ngombe anggur ngawur kowe isi ya isi biyen gak yo nggawa kibut, nggawa kendang to, Mak. Wah, ora ana saiki wis tuwa. Terus tukangmu, tukangmu kibut. Tak tusuk. Ngawur, Mak. Gak melu terus. Iya. Ya. Sandang kelawan pangan lalu segi ya Neng Nawingi melu lomba gembira lho kok kalah no. Sebabe cakepane kleru. Lah piye to? Wingi dolan endi Mas? Neng gembira lho kok dina minggu to nek gajahe ana, untane ana, munyuk-munyuk ana, sasakewan, apa-apa ana, pengin praon ana, bandulane ana. Ah, Agnes kleru. Pengin praon ana, bajigure ana. Ayo wis. Kalah. Iya. Ora gelem ngapalke cakepan. Mongko yurine jenenge Bajina ayo. Kaya nyindir dadi. Ayo terus, Nes. Wong melek sabarna rimo masuk aroma manis tabuhane cara Bali monggo thank you.
Sunda ya kepenak, waton tabuhane temata no. Iya ngono ya Mak. Heeh. Cara Jawa Timur ya iso. Iso, slendro ke Mas Geter. Ya. Ayo kae sindene sing galak kae menemune. Engko ndak protes nek esuk sok protes. Aku ora dikon ngomong. Ayo omong sak karepmu. Ya. Mambiat mayo nek Jawa Timur ki suarane keras no. Iya, ya nih. Mambiat mayo. Nah. Man. Oh, ana ketok nek galak no. Ya, Din. Suarane gendeng, gendeng pelambiangan nyerah. Oh.
wetan segoro dek kalan kono wetan segoro dek lon lan kedo lan kedo alas angker nanti ngewanyan kudu khusus lagu-lagu keras kaya ngono kuwi. Iya. Nek kon nindeni ayak-ayak dadi ayak-ayak Banyuwangi. Ya terus. Kang Kalimya Thank you.
belang alit sing ngegong beri mempengira jamak-jamak. Iya. Ya mas Radinggo kendangku Banyuwangi no. Iya. Ayo. Wah, aku njaga ke budi tak kon mulih malah ora mulih tak kon ngendangi Banyuwangi men diconto karo pengendangku kuwi. Lah pengendangmu apa urung iso? Iso no, wong lairane ya saka Jawa Timur. Oh. Jawa Timur. Asline lairan Jawa Timur. Ngendi? Ceper. Ceper iki Klaten kok. Nek ra wis Timur. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Yo keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata nok pirang-pirang pasugatan oleh-oleh saka Ngayu Jakarta wis tak aturake karo Padang Pepunden pini sepuh mitra kawruh sing lenggah ning dusun Nglebak kene. Iya. Sisane sing ngiring ora iso diaturake mengko tak aturake menyang Goro-Goro. Iya. Sing baku wayang mrene nek cara aku aja nganti kelangan intisarine guyon ya guyon. Sing sak madya wae pindhane kaya wong mangan kuwi nek umume weteng kuwi kesenan rong piring kuwi tanduk kuwi sak apik-apike wong nek nganti tanduk kok limang piring kuwi ya malah engko muntah-muntah kaya gojek ngene iki nek kakean ya ora apik kesithiken ya kurang prayoga sing baku sak madya wae. Iya. Guyone ya ana lakone ya kecekel no. Iya sing dipring dikersake ya pancen kaya ngono kuwi. Iya nek diteruske isik lakune ayo mata dereke mak. Gandaning kang sekar gadung miwayot lan kembang menor kang esmu arum winor lan yoto yotan katiku sumo mangambar arum kuku sing tupaku malun galun katiku sumolir mego mimbo batoro ojo turu sore kaki ono demo nganglang jagat nyangkeng pokor kencang isine tungo tetulak wong melek sabar narimo ya iku bagianipun.